Tumama jatining lesan, tumama jatining katresnan. Mohon tepuk tangan untuk kedua mempelai. Jumangkah padaning kakung mungguing ranuwada tanggap temanten putri sesuci ampeanipun ing neraka kanthi tirta sekar adi manca warna tirta banyu lambang urip lan panguripan sekar kembang adi linuwih mengku pralambang kekudangan. Muga temanten pinaringan daya linuwih bebasan tujul ing papat raja ing akerep kinajeng sesamaning angasih lamun dhuwur datan ngungkul-ungkuli anggap datan kasoraning sesami pangendhak gunaning jalma. Tirta banyu lambang urip lan panguripan sekar kembang adi linuwih sayekti minangka pepeling lan piwulang tumrap temanten weruh marang sangkang paraning dumadi. Aku iki saka ngendi, aku iki ana ngendi lan bakale bali menyang ngendi. Upacara hakranuwada temanten putri sesuci ampeanipun ing neraka dadi tandha cetha bilih kakung ingkang minangka dados pangarsa, kakung ingkang minangka pangayomaning kulawarga dipun kanthi jumeneng. Temanten putri sampun samapta borape ingkang kawujud tiga saking tembung tiga siji lahir.